Sagunging para alim, para ulama, para kiai, para ustadzah ingkang tansah kawula taati. Sesepuh bini sepuh masyarakat Desa Tiwet Kecamatan Kalitengah Kabupaten Lamongan yang kami hormati. Para mangalani praja dewa pangarsa negari, Bapak Kepala Desa dalah sedaya jajaran perangkatipun, Bapak Kepala Dusun yang kami hormati, dan juga sahibul hajah sekeluarga, Bapak Abdul Khalib dalah Ibu Nur Khairiyah, ugi Bapak Suwito dalah Ibu Tarni ingkang tansah kawula hormati. Tak lupa sedaya masyarakat dusun Desa Tiwet yang berbahagia. Selamat malam, selamat berjumpa dengan pagelaran agung ringgit Ngesti Prasojo. Di bawah asuhan Ibu Subroto dengan alamat Dusun Pojok Gandek, Balong Tangga. Sugeng dalu, sugeng pinangin malih kalian pagelaran agung ringgit Ngesti Prasojo ingkang dipun sesepuhi dening panjenenganipun Ibu Subroto kanthi alamat wonten Dusun Pojok Gandek, Balong Panggang Gresik. Wonten ing dalu menika Ngesti Prasojo pangayu bagya hajatipun Bapak Abdul Khalid ugi Bu Nur Khairiyah, Mbah Suwito ugi Mbok Tarni ingkang ngitanaken putranipun ingkang paring asma Ahmad Akbar Nur Dava Pratama ugi ing tembe dadosaken putra ingkang saleh berguna nusa bangsa taat dumateng tiyang sepuh kekalih. Wonten ing dalu menika Ngesti Prasojo badhe paring panglebur dumateng sedaya masyarakat Desa Tiwet. Sedaya badhe maringi tari remo gaya busana putra ingkang badhe dipun pinanggani Ning Sujasmi kedapuk kalian Ning Safitri. Deretan ingkang angka kalih Ngesti Prasojo badhe menampilkan campur sari Tombone Ati ingkang badhe dipun pinanggani Pesinden Ngesti Prasojo ning Mayang Sari, ning Puput, ning Reta, ning Nita, dalah ning Arinda. Deretan ingkang angka 3 Ngesti Prasojo pada menampilkan pelawak yang ditadatkan dari kota Jombang yang akan diperankan oleh Cak Pendek, Cak Budi, Cak Japar,
dan Yayu. Deretan ingkang angka terakhir Ngesti Prasojo badhe menampilkan pagelaran ringgit sedalu natas ingkang badhe dipun pinangani dalang muda, dalang remaja Ki Wisnu Jati Pamungkas putranipun Ki Anong Subroto dari kota Lamongan. Mekaten deretan adicara Ngesti Prasojo wonten ing dalu punika pramila saderengipun tari remo kita mulai. Saksikanlah pesta kembang api.
cagake agama limang waktu tansah kudu dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah salat saya dinyatoke sifat mungkar magrib isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok mlebu swarga alhamdulillah Mbak Safitri ditimbali masyarakat dusun Tirwet ditanggap maneh wis ping 3 iki Mbak Tri ya. Nggih. Mari go jalan raya. Loro kecepitan iko. Saiki cepitan ping kali. Saiki cepitan iki. Alhamdulillah. Nggih. Tapi niki luar biasa. Masyarakat sak Tirwet tumpek blek nggih. Mangayu bagya hajatipun sahibul kajah sekeluarga. Alhamdulillah nggih. Moga-moga sahabatanipun duwe gawe dibeki panjang umur.
DKI seger waras, rezekine tambah kathah, anake nurut-nurut, bojone nurut-nurut, tanduran bahi bah sawah bah pari kabeh ndadekno rezeki sing barokah. Amin Allahumma. Sing nonton yang ngono muga-muga kabeh karepe dituruti karo Gusti Allah. Wong nonton ngeten iki lho wangil. Nggih napa nggih? Wong guyu niku nggih kudu jarine ana sing arane wong sampe nek guyu sedina kudu ping 40. Lek kepengin sehat guyu ping 40. Sedina suwengi. Makane iki sampean guyu niki kene. Nah lek wong gak gelem guyu, wah nggih. Ndas-ndas ngelu para kabeh mereneng. Ha nggih. Pramila niki dalam rangka hajati Bapak yaitu Abdul Khalid tala Ibu Nur Khairiyah, Mbah Suwito tala Ibu Tarni, Bu Broto nggawa sinden perawan-perawan ayu-ayu. Waduh nggih, makane monggo iki dirame-ramekno nggih. Acara nanti mekathah niki pelawake barang paling melo acara kawula wiwiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah wa idadana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la kafartum inna adzabil sadid alayah. Sadaqallahu ladim amma ba'du. Dumateng saking para alim, para ulama, para kiai, para ustadz ingkang sakawula taati, sesepuh bini sepuh masyarakat desa Tiwet ingkang tansah kawula hormati, para mangane praja miwa pangarsa negari, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun dan jajaran perangkat lintunipun, tokoh agama, tokoh masyarakat, lan sedaya keluarga besar, keluarganipun Bapak Abdul Khalid dalah Ibu Nur Khairiyah, ugi sedaya masyarakat Desa Tiwet ingkang tansah berbahagia. Sugeng dalu sugeng pinanggih malih kalian campur sari ngesti prasaja ingkang dipun sesepuhi dini panjenenganipun Ibu Subroto kanthi alamat wonten Dusun Mojogandhi Palong Panggang Gresik. Sengaja dalu niki badhe paring pelipur liwat tembang campur sari. Sengaja dalu iki nggawa sinden perawan-perawan. Ada presiden dari kota Surabaya, ada presiden dari kota Pudak Gresik, ada presiden dari kota Onde-Onde, kota Mojokerto, dan juga ada presiden kesayangan dari kota tercinta, kota Lamongan. Ya lengkap ya tahun ini sinden lengkap, yogane lengkap. Oke, dipun sekuyung audio musik NSC ya, sing sampun kondang tenggene kota Lamongan, dan juga dipun syuting sewengi ya, niki sampean mlebu TV. Nah nggih, dari kota Lamongan ya. Untuk direktur berikutnya, Presiden Ngesti Prasojo akan kami tampilkan kebolehannya lewat tembang dan tari mode show. Direktur pertanyaan dari kota Pudak Gresik, cantik, perawan, masih duduk di bangku sekolah. Siapa dia? Inilah Mbak Dita bersama Mbak Arinda. Yo!
timbang padha abote. Apa Bu? Perawan-perawan pesenden ngesti prasojo. Iki tasih duduk di bangku sekolah. Bek sampean duwe Joko soto. Geleki perawan iki karek keterotok. Gatek ngoni. Deretan berikutnya datangnya dari kota Lamongan, kota Mojokerto, kota Surabaya. Cantik-cantik baenol-baenol. Ada Mbak Puput dari kota Pundak Gresik, ada Mbak Reka dari kota Surabaya, dan juga ada Mbak Mayang dari kota Lamongan. Yo! Mbak Safitri sepeleho Pak Polo. Iku gemek-gemek tok, seker-seker tok. Seker-seker tok. Kalau gak seker tok ki obate wong rawon yo segeri ngono. Nah nggih, teko sampai ya buket. Nggih, Bapak panitia jenengan parigi kursi 8 kursi. Nggih, telelor to mriki. Telelor mriki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, campur sari niki mangke jam 9 ngantos jam 10. Nggih. Lajeng mangke wonten pelawak yang dihibur pelawak-pelawak dari Jombang. Niku mangke jam 10 sampai jam 11. Pelawak mudhun ganti tampil pagelaran niki sedalun atas ingkang badhe dipun pinani dalang muda dalang remaja Ki Wisnu Jati Pamungkas. Nggih makana masih wedok lanang saiki hobi nonton wayang. Tak tamak iki sore nggih. Dadi wedok lanang nonton wayang nggih seneng meneh lek duwe gawe sik nanggep kabeh. Ngoten Bu nggih. Jan nggih. Sing ramekno sak jam niki ya sing duwe gawe, sing rewang tangga-tanggane bolo-bolone niki kula celuki monjuk kabeh. Lah nggih sing wangi sindene. Lah nggih dadi sing ngramekno yaiku tangga-tanggane bolone. Nah sing duwe gawe terutama. Nah makanya niki meja pertama yaiku mejane sing duwe gawe. Bapak Abdul Khalid ya kedapuk kalian Ibu Nur Khairiyah. Kali si sunat monggo munggah. Nah nggih. Mbah menawi kersa munggah Abah Suwito nggih kali Ibu Tarni katuran munggah pisan tengene panggung. Sing rame iki syuting iki. Syutinge mlebu TV sak Indonesia. Nah nggih. Monggo. Bapak Abdul Khalid sayangku. Monggo mriki sampur panjenengan
Kolib. Monggo Pak Kolib sing duwe gawe kali Ibu Nur Khairiyah nggih kali putrane sing disunat Mas Ahmad Akbar Nur Dafa Pratama. Nah nggih. Kali Mbah Nawi Kerso. Mbah Suwito kalian Ibu Tarni. Nah nggih. Monggo Bu tengene panggon disoting. Nah nggih. Sindene perlu teman. Mari ngono sing rewang-rewang. Jenenge sampean tulis tak ocone sapa sing munggah. Nah nggih. Sampean tulis jenenge ya. Tak ocone sik munggah. Nah nggih. Ku coba melempar manggis. Manggis ku lempar, manggaku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, jandaku dapat. Sumangga nggih. Kelentene nggih jadi sing duwe gawe sing nangkep larang-larang. Nggih monggo sing kagungan kersa alhamdulillah niki sing nyuting ganteng-ganteng Joko-Joko. Nah nggih. Nggih ditingali tiang sak Indonesia. Nah nggih, live streaming ditingali wong sak Indonesia. Nah nggih pramila monggo. Kangge ngagerangaken suasana wonten menika. Nggih, mari ngono sing rewang-rewang seragam kabeh jare nggih. Ayo mari ngoten pernah Pak Wo pernah Bowo pernah. Nah nggih katuran tumuju dateng panggung. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah masyarakat dusun Desa Tiwet kompak nggih. Sing wedok-wedok, sing lanang-lanang, sing wedok jenenge ganteng-ganteng nggih. Jenenge wong daerah Tambakan. Wong Tambakan iku sing wedok Katina Sawang nggih Bu nggih. Sing wedok Katina Sawang nggih. Mboten atik nggih. Maka ana klemis-klemis. Sing lawan masih sawah ya ana warung tok nggih. Nggih monggo Abah. Alhamdulillah Pak Suwito. Nggih. Alhamdulillah tasik tongseng. Nggih. Nggih. Mangga Umi. Nah nggih. Umi Nur Khairiyah nggih kalih Umi Tarmi. Nah nggih. Apa mboten derek apa? Apa Abdul Khalid? Oh nggih monggo. Oh nggih. Kudu jangkep jane wong sembarang kita anggap ya pelawak. Nggih, syuting nggih. Ya mercon. Ya mercon barang. Nah niki sing sunat Mas Dafa. Ya alhamdulillah nggih. Monggo Pak Kalib. Nah, gending napa? Sindene niku gitekno kabeh tak napa? Ayo ngetek ae Mbak Rita. Ayo dikancani Soebel kaca niki. Gendinge napa, Mbak? Apa Suwita gendinge napa? Setro. Setro, Mbak. Nggih. Setro ya. Kita kendut teman ya. Nggih, gendingin apa, Bu? Ibu kok mesem tok. Jenengan mboten pengen nyanyi napa, Bu? Napa sukani sing rame, napa sing kalem-kalem? Oh, sing rame. Sing rame niku kinten-kinten apa, Bu? Mercon. Keramaian niku, Pak.
Napa Mas? Mas sampeyan Nggih, njaluk aku sunat. napa? Hah? Gelung gede gini kayak napa lho Pak? Gak ngerti. Oh nggih. Ditebak ya lagune ini apa? Sing ana tembak-tembak. Bu, nggih.
Sampun tambal bantos pundi Bunda? Sing sunat mau sapa Mbak jenenge Mbak? Sinten? Rafa. Oh Dava. Pundi larine mau? Gak mau joget sini tak sayangku. Ajak teman-temane, gak apa-apa. Lagu apa lagi? Oh, sik mikir arek. Loading tet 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 ayo ditunggu. Nggih, adik-adiknya lagu napa, Dek? Apa? Apa iku? Ibu, ini mboten nyuwun lagu to, Bu? Napa? Bunda, menawi jogetan mriki Bunda, monggo. Tembak tembak dor dor dor. Tembak dor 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 malah rek. Apa Mbak? Iya ta? Griges Mas, ayo Mas Jojo. Sesarengan Yesti Prasojo. Griges
Yen iki matur suwun mejane